Lho buahe lur. Buahe pelem karo nanas, gedang. Nah, ini nanase. Nanase satu wis mateng iki, engko kena dipotong. Nanas ini matane besar-besar. Nah, matane apa iki? Iki apa lek ngarani? Iki mata. Neng Blitar tak ngarani mata. Mata 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, matane 6. Nah, ini pisangnya. Ini peleme. Peleme urung cukup mateng iki. Nah. Iki ndara wedok sing tuku. Pelem. Ini pisangnya no. Pisang apa iki? Pisang apa? Pisang bengkong. Pisang bengkong lagi. Nah, iki pisange ditunggali tinggi gawe banana cake, tinggi gawe gethuk, wis iki turane dipangan dhewe iki lur. Kena tinggi camilan, tinggi kolak ya kena, tinggi pangan ngene ya legi. Wis iki arepe tinggi gawe roll cake, engko dikeki buah. Nah, ini nanasnya ya kena tinggi buah. Salam sehat selalu buat semuanya. Semoga semuanya sehat selalu, lancar pekerjaannya, lancar rezekinya, amin. Tetap jayo, selalu jaga kesehatan lur. Nah, inilah gedangnya. Gedang koyo meh koyo gedang apa ya? Gedang Raja Nangka uduk, gedang apa? Gedang pokoknya rasanya legi iki, tapi enggak lembek iki. Bukan Ambon, bukan, tapi macam rojo, tapi rojo apa ya? Bukan Raja Nangka pokoknya. Pokoknya pisang legi. Pisang legi. Ya wis, saya tak ngindangi geduke gedang ya wis meh mateng lur.